Susia. Apa sih mas? Pada belang singe. Kok dingin mas? Ngomong-ngomong, siapa sampean? Lu. Sampai lali tunduk. Iya. Sampai rak kelingan. Saking enaknya madu kasih lan madu janji kelawan awakmu sayang. Siapa? Arya Diningrat. Kang Mas Arya Diningrat. Ya. Pengen berwisun? Sapa kon? Cakrawati. Cakrawati. Asal saking endi sliramu nduk? Asal saking Galuh Raja, Kang Mas. Sing Galuh Raja. Cakrawati. Kula dalem. Bisane adoh saking Galuh Raja tumekah ana ing alas Belantara. Apa Kang mantek dadi tujuan lan persoalan sliramu nduk? Kodenge Kang Mas aja puter-puter bae. Bocah. Tujuane kula tenan liyan. Pengen tumekah ana ning Cirebon goleki sing diarani Magelung Sakti, Kang Mas. Pengen teka mang Cirebon ngoleti Magelung Sakti. Ora pindo gawe. Lamun wis paambrok jowo lawan Magelung Sakti apa kang dadi tujuan sira? Pengen weru? Ya. Bakal tak pateni sing ngarane Magelung Sakti, Kang Mas. Kok. Cakrawati. Iya. Wong wadon sliramu wujude no. Ih, wadon apa wadone? Bakal wadone Cakrawati, biasa menek kelapa. Oh. Biasa menek kelapa. Iya, kita mah. Biasa medal beca. Biasa. Aduh kabaran temen sing dadi laki ini ya. Sembarang. Nok Cakrawati. Iya. Bisa nih sliramu kedudu-dudu. Pengen mateni Magelung Sakti apa kang dadi tujuan lan persoalan. Karena sing diarani Magelung Sakti wis membunuhkan jagramaning isun Kang Mas. Membunuh bobokmu. Iya. Sapa wong tuamu? Kanjeng Rama Prabu Cakraningrat. Wong tuamu Prabu Cakraningrat. Nggih. Penguasa kang ana ing Galuh Raja. Weruh sampeyan. Cakrawati. Iya. Lamun kudu merunuk, dudu wong adoh, dudu wong liyan, masih sedulur lawan aku sing sebenere. Sari konon sapa sampeyan? Arya Diningrat keturunan Jeng Rama Arya Gempol. Ya bener. Keturunan Arya Gempol. Sang Hyang Gempol. Sang Hyang Gempol. Ya. Kang Mas, hari konon garp mendi sampeyan. Bodoh wae, aku pun dendam. Dendam lawan Arya Kemuning, putra Kuningan. Dendam kematian wong tuaku. Dan pateni lawan Arya Kemuning. Karena Arya Kemuning bapaknya sampean ninggal. Ya. Perlaya terbang gede kabranya oh gede kaya konon Kang Mas. Cakrawati. Kulak lawan sampean satu tujuan. Iya. Kin mangkenen. Priwen. Sigret tinggalakan tempat kin. Tandang tumandang tekang goleti. Sing gawe lara ning dirine kulak lawan sampean. Satukan kekuatan kita lawan seliramu. Iya. Kamu gempur wong-wong Cirebon sayang. Iya. Mangkat Cakrawati. Ayo Kang Mas. Ayo mangkat sayang. Sugeng rawuh dumadeng mimiat jiwa sareng mameli sekedhi ngaturake kesuhun sanget kesuhun sanget katon mamai baim minangkane sing ana ning ngongkong dhewe sarakan kolong jeku emang senajan dilali-lali anggar bae sukora lali mahe bae anu saya jamur kembat kula neman kula kuat melun kuantung wak sedi kuantung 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 waduh ya akan karwi hayo sira lala dasar jasti seruat di hari melaku nyeruduk bakal pedul lala nyeruduk emang pada hulu kabeh kudu mamai andi mimi andi wo masih sabar budak sabar elepan Sirani guru kari, niburi baik. Tolong, niburi sotel, hari-hari kocek.
Wis tangi mono. Iki padha kana. PR mene gedhi. Lah apa sih? Lolo. Oh, nyawa kodo-kodo. Sarep mamae Erni. Mamae Erni saking suka maju dewe. Waya! Setan kolak curi-curi. Boro-boro tadi lurah sirama. Hari konon. Didadak nak kemit pejaratan banget yang akan kutilanak. Boleh barengan orang kada oye. Waduh. Gedeka. Eksik ayang kenen di butang. Priwet kok. Ekang toli uwis. Pokoknya ya wis. Ekang dia toli uwis. Durung-durung acan uwis. Durung-durung acan mani. Ya kangelan temen kita batu lah. Los mana liret los. Karo mamai baim los. Eh daun dongo setan. Ya kenapa apa muni pegang temen. Warai sila kok. Loh warai kita ada kita nih kutek kok. Sira bangga pengen aku ini kayak kenen. Priwen. Ekang. Ya. Wani curi-curi. Sampai serak. Ekang. Ya sira ya. Gara-gara mak raikin bengen. Butak. Apa sih sekop? Oh. Eh dah. Eh apa kok? Sira ki wong bawahan. Paling ngesor. Bener. Iya. Kudu sopan santun karo sing dadi atasan. Oh, sopan santun. Sopan santun. Yo dasti. Wis mrono. Ya ya. Dodok cek lon. Aduh, nglamun Mas Seri. Yong, Seri bongas. Apa kuno? Bakane bokong ringas. Sira. Ngeling. Mono ditakon. Budak. Apa sih? Takon ana coba. Lah ngaro kentenan di mani. Sirane mong. Mong gede. Sono. Ti tinggalin. Padang mati. Ayo nak, nak kau ni tengok beli. Ampun, wawat. Wawat siapa? Wasruwat. Setan. Bokaran esruwat. Wes. Ngelos dah. Kang. Wes. Aduh. Nah apa sedang? Kau mau kakak enakan kena sampai dengan kita ngecep. Artinya kaget tak? Ya ae. Iya. Ae telepanti. Abong-abongane wong sakti. Lolo wong sakti. Ya iya. Apa kono bakal wong sakti? Oh wong sakti ku wong akeh ilmune. Dari sapa? Ya cari kita. Cari kita aja beli. Oh wong Dijaya. Beli. Apa kono? Baru beli wong sakti. Beli. Kau wong emang blesak beli gelem mati. Iya, sing budak ya. Ya iya ki. Ya sing artine daun di duwi langsung refleks metokna jurus. Berarti duwi ngintil. Iya, mung kita kena berurus sing aran kaya kenen ke jurus apa? Makanya ke? Iya. Beli waro? Beli. Arane jurus jalak. Oh, jalak sungguh ya? Jalak sungguh mangel di luruwe. Oh, jalak cacing? Jalak cacing malarang regane. Ari jar sira jalak apa? Jalak coten, jalak jaluk. Iya. Ngomong apa sih laki? Orang. Disangka kita nih wong emis apa sih? Emis hari lah kau mau lah kasih waro. Disangka kita nih tukang cecaluk? Iya kok. Tampak rainya tahun dong. Ada rai kah? Apa? Cek. Oh. Bos heh. Si kile tendak masa kada sawal banggal buku. Hari. Bring aja. Bikin konon si laki. Tinggalin dasti. Wes menang. Los kang. Kang. Wes. Oh. Angel bakal si replek. Wis kebiasaan. Terbiasa. Iya. Iya. Kang. Sampean ke walaupun dua jurus sing mematikan lawan gak kan? Mematikan lawan. Aja seri-seri dinggo jurus kunku kan? Aja. Ya beli John. Oke cocok. Deleng lawan lagi siapa kan? Oh ledeng-ledeng. Deleng-deleng. Iya ledeng-ledeng. Deleng-deleng. Deleng-deleng. Ledeng-ledeng. Iya. Iya. Bocah ikat dia beli. Wes. Hari lawannya kula makang. Sampai entok tenagane lemes dengkul ya masih oleh papa sampai cekelok dengkul ya cekelok iya ya John iya. Hari sampean kedelenga kaya wong pusing kaya wong bingung seolah-olah lagi ana masalah ana masalah Kang ngomong karo isun Kang ngomong
menawi isu ki bisa membantu apa sing dadi masalah sampean. Nah, mbok kabeh oleh polisi. Ku? Polisi mah. Sing batur ka oleh polisi. Arane solusi. Iya, arane solusi. Aduh, budak ya. Piye Cina? Coba diajak kali kok. Jangan ge. So. So. Lu. Lu. Si. Si. Solusi. Wadasti. Mbok ge dasti. Ari duare pinter kaya konon. Bu teman. Lah, meneng bae. Lah, ila kawo kita. Budak ya. Kali-kali jadi wong bisu. Eh, angan-angannya bubar sih anang. Benar, bubar arpan kumpul. Ditakoni jemblek gedek bae. Ngomong apa sih rakan? Oh, ya, orang nyambung-nyambung rakan. Weh, sampe lagi ada masalah apa sih sebenernya kang? Oh, konon. Hah? Tadi modern dan kiwat. Nah ngapa sih tak? Sampai lap-lap. Lap-lapan. Lap-lap. Lap-lapan. Lap-lapan. Lap-lap. Iya. Iya. Kena maning. Oh. Jangkung. Manyung. Nyung. Budot. Tantowi. Bocah blentot. Anaknya karwi. Iwak. Nggih kang. Seruat. Oh. Setan. Ya pakai iwak ya seruat. Kancil. Oh satuan. Ya kancil mas satuan. Ah. Uga tunjul kecetit. Wis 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 ya. Wis kah, wis wis kah. Pengennya siapa sih Rane? Aliando. Bia! Aliando cek. Aliando. Oh, budak ya. Berak berak boy. Aliando. Aliando. Wis. Meneng kaya kukunya pengen. Pengennya sih Aliando. Aliando. Duduk Aliando. Ali apa? Aliancok. Iya, kononnya doyok. Iya, doyok. Orang baik. Cek kono. Siraki. Siraki. Nah, jotos kupingnya tau dong. Jotosnya kuping. Ya suka-suka. Suka-suka gue dong ah. Apa sebabnya sira-sira kabe ya? Tak ajak melaku bebarengan. Pertemuan sampai ning sepinggiring danau. Iya, iya kang. Danau ini si danau. Ya hari ini si budak. Hai danau kono. Lah, kedelenge apa sirane aku? Danau lak banyu-banyu. Goblok sira kia. Isi maning. Danau semono banyune ngiblak-iblak. Dana banyu. Ari iki banyu dudu budak. Danau kono kelir dicek. Pada petempendelengan kini. Sik. Sikapane maning? Iya bagian kelir dicek ka indah-indahne banyu. Oh, bagian kelir dicek indah-indahne banyu. Banyu. Kang bebodok lulu barika. Abli bebodok abli main dok asik sira. Anak doka sita. Ayah natalah kaca. Anak. Tapi kita mah durung. Durung keduman sih laki. Dudut. Durung apa? Durung mindo. Ya. Pengen mindo pak ayah sih. Ayah nak mindo. Oh yes, oh yes. Wes. Soak sih laki. Iya. Dari kenen bak ya. Dipegang. Sira tak kumpulah kening kene. Kenapa? Ya iku maksud lan tujuane. Isun bakal buka permasalahan bengen. Lagi waktu galuh raja perang karo wong Cirebon ya. Iya iya ya Kang. Isun pengen takon. Pengen Kang. Galuh raja sing dadi senopati sapa waktu sing dingin? Lamun beli salah senopati Arya Kiban. Wah. Arya Kiban. Iya bener nah. Kang. Asal sing Gunung Gundul ya. Iya. Ya Gundul si Gundul aja. Aja mendelik ning Gundul kian. Arya Kiban ku asale sing Gunung Gundul. Iya aja mene Gundule mana? Sirane blenak apa sih? Aja jelek blenak. Ya pantes sira mang, ndase Gundul. Dudu tapi dudu gunung. Apa? Pak, ndas, ndas Gundul bakal kita mah buser. Apa buser ku? Budak serang. Iya. Setan gunung. Iya. Nah, sing dadi senopati ning Cirebon sapa jare sira? Lamun beli salah senopati Arya Kemuning asale sing Kuningan, Kang. Iya toh. Weruh ya. Paham, Kang. Ning kono perangek Gusti Arya Kiban kelawan Arya Kemuning beli pada karo isun. Beli. Maksudnya? Beli pada karo sira-sira kabeh. Perangek seumur jagung. Sing dimaksud seumur jagung priwen, Kang? Iya. Beli ngerti. Boten Kang. Dudu baik jagung iku ditandur noli dipaneni. Sing aran seumur jagung, ya iku jagung sing wis tua. Diwiwil toli dianjing akan botol. Oh, iya, iya. Lamun orang ditandurakan, ning pas telung tahun, telung bulan, telung minggu, telung dina, jagung bakalan pupuk. Oh.
Kokoro. Uga pada prange Gusti Arya Kiban lawan Arya Kemuning yaiku lawase 3 tahun, 3 bulan, 3 minggu, 3 dina, 3 dina, 3 jam, 3 menit, 3 detik. Wes, acara 3-3an. Ya mung sing jam menit detik aja digawa. Menit detik ya kadang-kadang digawa waktuku perlu orang. Oh konon. Ya iya. Lamun kurang sing 3 menit kurang ya waktu ya. Ya iya beli cek berarti. Oh budak ya. Udah kan jadi ngaklok-ngaklok pol. Hari kudu ngomong mawak ya. Antara perangnya Gusti Arya Kiban lawan Arya Kemuningku duduk ugurane. Iya iya kang. Sebab hari Gusti Arya Kiban wonge gede. Gede bener kang. Ya. Ya. Tunggangane gajah. Tapi Arya Kemuning wonge cilik. Tunggangane jaran. Iya iya kang. Nah lamun secara akal orang mungkin menang Arya Kemuning ngelawan Arya Kiban. Iya ya, iya bener kudu kang. Tapi licike wong Cirebon. Kelawan anane sesepuh Cirebon Cakrabuana. Kau sangkan bantu Arya Kemuning ya. Iya. Kelawan ilmune uga pusakane yaiku golok cabang. Golok cabang. Sehingga Arya Kiban keapesan kukur ning medan perang wang. Oh. Terus? Nah ning kene putrane Arya Kiban wis dewasa takon tentang kematiane wong tuane wang. Iya iya iya. Sedangkan isun kang minangka prajurit kaluraja ngerasa ketuntut, ngerasa ketempuan atas takone putrane. Nah, ya pipine bagai isu dikudim buka. Ya iya kang. Masalah kien justru sekelai weruh yang kematiannya ramane Gusti Arya Kiban kenang Arya Kemuning akhirnya nuntut balas. Oh. Pengen dendam karo Arya Kemuning kematiannya Arya Kiban wang. Ya iya kang. Pipine bagai isu ke gladi solusi gati pendapat runtingan karo sesepuh yaitu Galuraja siapa kudu kang? Eyang Sang Yang Sutem. Oh pian sih kang? Eyang Sang Yang Sutem masih di kanaku? Masih di kana. Lagi apa kanane? Wajah kau dingin. Jadi? Nah pian carane kira-kira banyu bening kena iwake. Wah ya ditahu. Wah ditahu. Ya iya satu-satunya jalan aku dulu ditahu. Bakal ditahu wah butek setan. Oh ya maksa kena. Kima dipancing. Dipancing. Nah, pribasane. Mengatakan. Nah, kira-kira bening iwake. Jatuh kena. Salah. Ya iya orang kena priwesi. Kira-kira banyune bening kena iwake. Oh maksudnya mak kira-kira banyune kenging kena iwake. Ibu cak yang kau temen sih. Iya priwesi. Kira-kira banyune bening kena susine. Ya ini mani. Ayo susi coba nih. Nah, solusinya pilihan guru kang. Supaya aja ake-ake sing korban ya. Iya iya kang. Kematiannya Gusti Arya Kiban bisa di apa dibalasakan ya satu-satunya jalan yang Sang Yang Sutem nyulik Arya Kemuning. Oh, diculik. Kang, apa sampean kebeli khawatir tak kang? Apa sih wak? Ya Sang Yang Sutem kan wonge wis tua. Wis tua. Berjuang dewekan baik. Dewekan baik. Sedangkan kan tugasnya kokon dari bapak maling. Bapak maling. Ya beli cok. Ya iya gonaon bapak tuane tau. Ya iya dari bapaknya maling. Ya kira-kira bapak tuane maling tak? Budak. Apa sih? Bakal maling kau sampai tak bapak pegawai wes. Ya kau mak kira-kira anak bapak tuane. Bakal wes jadi bapak tuane melayu dan lembon sih dah. Oh, ya kira-kira kena tuli langsung bodar. Siapa wes? Siapa aiga? Wah, okay, kang. Aja dianggap remeh yang Sang Yang Sutem ya. Walaupun wonge tua, walaupun wis cukup usia tapi ilmu newak ya. Aja dipadakakan karo sira-siraan. Justru Esen percaya kalau Eyang Sang Yang Sutem supaya nyulik yaiku Arya Kemuning wakya. Oh, tadi maksudnya sampean kabeh anak putu Sang Yang dikumpulakan di tempat kian supaya nunggu setekane kaya dene Sang Yang Sutem kono. Kaya kono diwang kang. Terus terang ya. Lamun kaya kono kula mah jenuh gini kang. Ya iya pakai. Ya beli. Nunggu-nunggu wong sing beli pasti tekane kang. Pasti tekane. Oh kono. Timbulnya kan kesel. Ah bener sirake. Cocok. Iya wak
Nggih, Kang. Dadi sira artine kerjaan sing paling jenuh iku iwal wong nunggu ya wak ya. Bener kok, Kang. Priwen carane priwen akale kita ngenteni eyang sang yang sitem supaya aja jenuh. Oh, aja bekas. Waya gampang, wak. Wah, digampangaken bae wong timbang. Priwen carane, Kang? Carane? Iya. Kudu hiburan. Lah lah Bapak Panitia, enggak wae hiburan, Cek. Woi, buta. Bapak Panitia, enggak wae hiburan. Woi. Woi, bae, mari ki jari ngomong dewek mau makan kon enggak wae hiburan, Bapak Panitia. Eh, sirak iku pintai lir si buta. Kudu sekop. Oh, ayo nak. Tukang sekop pek kebelenak. Iya, bae kan. Hiburan. Oh, karek iki mang kuburan. Yo, mang mendep iki. Ya, mang kuburan, maning. Woi. Woi. Sing joget-joget ka. Oh, arane kukang ayo ing. Ah. Iya cocing re-re-ing re-pesing ak-nyo-ing wajocing ak-nyo-ing re-pesing hari waya ganti pendung bener ngomong ayalah ladingan menyemengit bucak iya kang nun sampean ki nyadar beli sih kang iya beli nyadar kini pinggir danau kini kang pinggir danau iya beli John cocok sedangkan wong hiburan kini kang sebeli-belinya ke kudu anak alat musik ya kang anak alat misuk musik misuk musik musik misuk ya iya kini mana bucak ini ke gasus gawan bucak ini orang kok kita ada kusakitan apa nyemeng gitu sih los nanggap organ tah nyewa karaoke tah nyewa sekop anggapan be sekopu itar. Oh aku no. Ada sekop guna ngapa? Ya sekopu itar minak itar. Guna gelap dong akan nirai dira. Hari tambah nganggur nggak ngenteni pasir kabar itar. Hari ngomong lek dan akan berdele uang sih lagi. Setan no. Wak, ngge gula kang. Kita ajak ake-ake modal ya. Olo. Maksudnya kita hiburan nganggone alat musik-musik itu baik. Oh, ari sing diarani alat musik sing hidup kaya ngapa kudu kang? Tabu ane nganggo cangkem. Olo. Umpama suara kendang kang. Ya, berarti nganggo MC. MC siapa? Koda cocok. Yang nganggo cangkem. Priwen muninya kang. Pengen weruh? Iya. Pongpak, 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 aja diulak walik si Rane. Orang pak pok pak pok. Iya. Nah, umpama suara itar. Ya nganggo cangkem maning. Priwen munine Kang? Itar cangkem. Ya iya. Rongokakan iya. Ya seru kaya ngapa Kang? Tore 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 kunku. Iya koreng-koreng gula gua apa? Koreng-koreng marai nira. Ya mau kak kurung kena ku koreng-koreng. Loreng-loreng. Loreng-loreng apa koreng-koreng? Pucat. Oke, ya, kon rongah kan ya? Ya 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 lah gua apa koreng? Pun sing arane lagu pecah ulun. Kono duduk kono. Oh pucat i. Warung pojok besar loreng-loreng pecah ulun. I warung pojoknya ku dagangan pecah ulun ke orang budak. Aduh orang kurang akan tukang odok-odok. Saking sirah mah goblok. Goblok. Beli warung ni saire. Priwen. Kayak apa saire kan? Nembang ya? Iya. Rokok akan. Serak. Pecak belut sing batang sari noksus duduk makanan duduk kuno duduk apa nih tukang sekop lagi ngenteni ya orang budak ya sekop lagi ya iya sekop kayak lah kasih jenek kang alat musik walaupun sederhana wisana iya tinggal sing nembangnya siapa sampean hei kok pecak kubut kok lala kenang apa nodok aneh-aneh karo ale yo al cek kaya kondon al isi rumah duduk al apa kuning anak pantas ya almarhum ora sampean kepada pera ini mah kaya rimba ya iya wong sing kaya rimba kang ya iya ganteng rimba soten rimba ngor ya sirak cerongoh ya tuli sampeane maning apa sih sing bener pirang-pirang masa iya sing bosok dipilih bakal lah lah duduk ngongan kuning apa sih tak bosok rong bosok wak apa sebab isin kemilih sing bosok ya iya hari wong bosok itu wong wis lawas wis barang tentu ake pengalaman nih iya ya kak bagian kayak enggak serba bisa kini wang nah arane SB apa kuno ya serba bisa beli iya suaranya paling enak sampai ada waru kang paham waru beli yoyo suaryo dari mati kah kenang apa kuno kang kalah saingan suara kok harus bosok iya kan itu hebat ya kang ya iya anak maning beli kang ya nah siapa Haji Abdul Aziz Cirebon iya Abdul Aziz mati nah apa maning kang kalah saingan suara kok harus bosok iya kenang suara ki ya iya anak maning beli kang masih anak siapa kang wadinyar bapaknya mati kan
kalah saingan suara. Beli. Nang apa? Ditekak jalur warisan. Ora baik gak manik. Tekan bapak ria, bapak ria. Ki masing prajurit pirang-pirang ngelaka sing kepilih. Naka. Sing kepilih sira. Sing kepilih cuma seri. Yoh, kan mani seri. Ya, ya doli seri. Sira aku pengen belajar di seri. Ya seri nih. Bintanya seri ini kayak konpan, dia kayak ngapa. Oh, kayak sule. Ya. Setan lu. Sira ke garap nembang apa? Masalah soal tembang menembang urusan penyanyi-nyanyi. Cih, penyanyi kun. Ya iya sih, penembang ki. Masa ya nyai-nyai. Ya penyanyi. Penyanyi. Nah, penyanyi. Sira sing nembang ke garap lagunya apa? Masalah lagu melagu urusan sing nembang. Apa sih? Lagu nih mabok baik. Oh. Kun malah lagu Jawa kun lo. Eh, bagun lagu Jawa, regane larang, sejene pengen murah. Oh, kun lo. Ya iya. Kun ku mabok bae ku ciptaane siapa kun lo? Ciptaane Aas Rolani sing Desa Bulang Kecamatan Jati Barang, Kabupaten Indonesia. Ya, budak ya. Ah, woi, bakal Kecamatan Jati Barang Kabupatene Batang Sari. Duduk Batang Sari kene ki Sukasari. Wis ayo lamun sira pengen lagu kun buktikaken ya. Buktikan. Disenggol bapak tuan rumah. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, bapak Sahrudin. Weruan sira. Ibu Tarwi. Iya, mas pengantin kali ya pengantin ya. Mas pengantin, mas Chandra. Karonok Susi. Wulandari. Sing duwe batang sari. Umar Yo. Kang Mat Salim sing lagi miring-miring. Musrik, musrik. Oi. Ayo nak. Ayo. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Anggo mas pengantin, ayo pengantin. Pengantin Jang Rio Sandra Nok Susi wong sing paling banyak kuwi nok Yoni sing dia Taiwan anggo mas sing dia kuwi bapak tuan rumah nok Eti Karwek nok Eti Karwek Sandra hey Nok Eti Karwek Anggo Bang Ucin sing duwe makasih Jang Rio Waduh budak metik iki aduh musik yang alon bang itu lagu apa kan Kang lagu ini mabok baik ya mabok baik A.O. Orang pedak sih orang pedak panik maning kita punya pedak baik musik sampai geder kita ada joget bulak malik sih lebih nembang nembang karpan bulak karpan malik si penting mah lagu ini mabok baik ya sih nembang kapan harimau si A.O. A.O. kan ah? Lagu ini kan mabok baik ya mabok baik O.O. Hei budak ya apa sih maning odok-odok hari ku mah beli lembak kuno apa kune kayak Kang Mat Salim lagi beler. Ya iya golong aneh. Eh bakal wong lagu mabok kayak kaya kenen. Priwen. Ana saire. Cong angge. Bulane rong wak niku. Sro. Kaya kenen ki. Aduh pusing Kang, aduh pusing. Oh ya aku lupa ingatan, lupa ingatan ya. Sudah sih apa? Aduh pusing Kang, nah, aduh pusing. Iya. Pusing tujuh keliling. Nah. Bapak nira ngecek beli. Bukira di cakar kucing. Duh, burak barek sih lah setan. Bener bener cakar yang. Ya. Kini memang kenen ya. Priwen. Sira kitulung nembang sing bener. Benar. Lamun sira nembange enak iku mas pengantin yayu pengantin wis ngenteni. Oh. Malahan Kang, pengantin ki pengen joget karo wajoni ja Kang. Oh. Lagune mabok bae bagian. Bagian. Gua aja aja. Mangga-mangga aja. Aduh. Sing pengen joget A Aryo mene. Aryo pengantin lanang. Pengantin lanang karo pengantin wadon. Apa kena? Nang Umar. Understand? Understand, understood? Iya. Ana pengantin arep jetut. Mangga, yayu pengantin. Karo joget. Ya joget yayu mene. Sira nek gat nembang apa? Umar. Gat nembang apa irake? Ayo nang. Ayo bagus ya. Lebih bagus bae iya. Bisa yo. Pengen sing bagus-bagus bae sing blesake dipegat. Kanggo mas pengantin, ayo pengantin. Ayo nang. Ayo nang, Jon dihormati. Nok Susi nanti. Nok Susi sing dia batang sari. Karo Nok Yuli sing dia Taiwan. Eh, Sus. Mangga yo rumah Bapak Sahruni. Ibu Sahruni. Ibu Sahruni. Ibu Sahruni. Ibu Sahruni. Ibu Sahruni. Hei, anggo nok Eti Karwek, anggo yayu pengantin nok Eti Karwek. Karo Kang Polo, pengantin lanang, Jang Rio, Jang Rio. Supaya meriah, baru sawe yayu pengantin. Anggo yayu pengantin, yayu nok Susi, yayu pengantin. Yayu, aja jawa, anggo yayu Wulandari, yayu Wulandari. Percuma, percuma. Anggo sapa
Mama Elisa. Mas pengantene pengen joget. Nyusupi wedang. Ai, jadi mau kau beli joget kan? Orang anan ndelengaken sirah mau mah. Iya, kudu mah. Artinya kamu ke anak wong eta beli jek anan. Jadi kuget bae mau kan. Kaya mbo sepira. Siapa sih nebang? Reyang ya bagan. Ya los. Sirah bangsa apa ini? Sinebang pengantin kan? Pengantin sinembang. Sinembang mas pengantin. Sok nyusup ning wedang maya ya beli bisa kita mah. Sok dupai mikir wak wenakaken. Nyong demik nyong. Wedak akan. Jadi pengantin jago Yayu Umar. Yayu pengantin serang. Luar Yayu Umar. Orang bisa aja pengantin ya. Ah. Ibu DP nembak sing ngesor beka bu. Bu nyambat ya bu. Nyusup ning weteng ya bu. Iya. Krungunya pada nusup. Barang menyusup. Bisa apa boy kerewel sih laki. Aye. Hei. Anggo menghormati Yayu pengantin mas. Anggo mamerehan, hey. Anggo nong mimpi ya, nong mimpi ya, ayo dong, anggo nong mimpi, kasih dewa, nong susu.
Lucy. Wis ya kok gampang sejen waktu kok bengi ke Mas Yana Mang Joni yang nembang maning kumpulakan pere cehe iya ya kak ya pinter aduh kegugu ah nenen biwen sang yang sudem kikang biwen kan beli teka-teka duluan amput amput ya kak iya duluan amput amput hari yang mas sang yang sudem garp teka garp beli penting duit yang ngalir yang wah enak gede kok gampang dari waktu Mas Yawan dalane beli barang sama dalane dalane nganter rapet bukan sampean duwe ikatan batin weru yen bahwa sangya sutem garap tak kakukang wis isun mempercaya bae ning eyang sangyang sutem ku iya ya. Iya iya Kang belokan ing kare janji belokan bohong selalu nepati kono wis pasti nepati aja mari kare ijon ya ka prajurit odong aku teka apa lagu ne? Para sangya. Oi. Ah, lagu apa? Aku teka. Lol. Ari boga tiga ma parajet. Ada ana unyil pada mendia. Eh, usro unyil siti pada bede parajet doi. Waduh, salah. Kakek dewa. Kakek niku. Sampai bapak sahrutin kebuyu baik. Sirah ya. Iki. Kegila-gila temen uripe. Gila-gila panas sih maning. Wong dondong kalau dicecek pihak aneh. Ya kaya aneh, ucuk-ucuk-ucuk kayak paratin. Ya dada wong tua mah kayak konon beda. Bukan tak tua, soten kedelengnya tenaga manlum pun. Shit. Alah. Ah, iku. Ada tiga, ada yang anak bayi. Wala, tuk kok kaya opi sampean. Bentar, aha, uhu, apa dah capek sampean? Ya, soka di PC, di pecah kuda. Bukan karena capek, enak emang dicak. Wey!
tarik. Enak tenang. Ari bicara. Mantap. Sik. Mama mia, coklatos lejato. Raidira tahun ato. Matani rasa geblek tos. Ora baik kok, ban odong-odong simbat tos. Eh, sakane ka dideleng anjuran dokter ka. Dideleng anjuran dokter ka. Baca aturan pake, bila sakit berlanjut hubungi kuburan. Loh. Siraki bisa baca beli sebelah. Ya hubungi kuburan, Li. Salah. Salah bae lah, salah lepantisi. Rokaken. Sok. Bila sakit berlanjut hubungi dokter. Dokter ya wis ora mampu dadi hubungan apa pejaratan loh. Meneng aja. Sira apa dipendem ning kene? Ora bae kok sira pokat. Aduh. Ada. Cue-cue saya ngece saya ngece. Kenapa apa sih? Ada di sesak di takak sira si kana. Ora siraya. Ora. Trongo siraya. Ora. Siapa ini? Wah itu. Siapa? Anu sesembahan kula. Siapa congwaran nek? Wero. Siapa? Bu siapa kan? Ih, enggak dina bebarengan masih beli buru-buru. Wong mah weru asline mah. Saben jong, Mas Tam. Utuh. Eh, bak Mas Tam wong rambatan. Ya iya kudu bakte ku. Kan mah kerjane kan nyaku pasir. Ya kudu gak melu kadang-kadang. Ki mah beli. Ah, lagi. Sang yang sutem gini. Oh ya tutem. Tutem-tutem. Siapa? Iya, sang yang ratem. Iya sayang sut. Ari ratem anak dinyar kan. Iya iya aduh maning sayang sut sut sut. Sutem. Ya sut tem tem. Sutem. Iya sutem. Apamu? Junjunan kula. Wajib apa sira? Wajib sinembah. Kenang apa sira? Ala gemuyu. Lagi kentes gini koplok, lagi nangis. Ayo nangis. Ngerasa kena pedes. Jong sira mengecepe karo wong tuaku. Ora ngece ora apa. Karo wong tua wajib hormat. Hormat menghormati. Karo wong tua wajib nyembah. Nyembah. Kenang apa sira? Aduh. Wis aja nembang sirane. Ora lagi tulung-tulung dadi menembang-nembang apa. Rasa lara irane. Lalo. Syukurin lu. Ora baik kok. Masalah sih buat lu apa? Acil, gula yang butot, manyang, jangkung, melengkung, iya melengkung. Bisa jamil ngomong maning. Ya, aku melengkung. Hari ngomong salah baik. Ora. Arwar taka. Arwar aa. Kancil. Ail. Aja ora. Ora ketinggalan bocah sing ganteng dewe. Di sing ganteng ku yang bocah sing kasep dhewe ya kasep tingan sering diseret bocah sing bagus dhewe ya bagus dhewe dengan sering singaran Joni sing raine kaya gagang pacul ana pantes gandah sama serai kaya pacul sampean masalah kono yang ya salah disangka kaya gagang pacul ning sangka kaya gagang pacul kin mah beli kaya gagang pacul kaya gagang pacul ayo kin mah kaya golok bedot kono duduk sadel odong-odong nampak lain ini dong perasaan yang gula yang mungkin sirah kabe ngerasa pepundulan leres rasa cecengklongan kerjaan sing paling pegel wong enten wong jenta jentul wong dodo kedewekan ngenteni wong edak yak gini maning yang memang bener kula ngerasakan wadir setelah sampean ngerjakan tugas demi membela keponakannya sampean ya benar dendam karo Arya Kemuning sampean nyulik Arya Kemuning rasa wadir sebab wong nyulik iku di antara dua bagian apa antara selamat lan blai. Oh iya mending ning jayane lamuning apa sih cilik yang lara gedene patikus. Ya kudu kaken ya. Ya iya, kula rasa watir karo sampeyan. Nggih. Uga Joni kabeh. Kita tekan ini nemoni sira gawa kabar gembira. Ya bleh. Sebab apa? Nggih ya, kita nyulik Arya Kemuning wis Brazil. Oh? Aku. Beli kok.
alisnya belum kebuka. Kita nyulik area Kemuning, wis Brazil. Brazil. Kin mayang ya Kemuning. Hormat tanah apa? Wong sing lagi geglah wong ya. Oh wong sholat. Wong sholat. Ya wis ayo lilin dingin. Hormati wong sholat, wong sholat. Sholat, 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 sholat. Iya, hormati wong arep sholat asar.